kaya sawetru atu-atu ngenteni lagaku dodok rakit asmara lunat yen ngraino nanging rasamu tak sesuai mungkin
yen kula lare gunung ampun supi ampun lali metro niat nulung napa mantuk kula wong bingung ora duwe bapak ora duwe yo
Piye? Hei, jeh ngaturaken sugeng dalu. Dumateng para pamirsa. Sagung sutresna. Paguyuban seni Kudaluping. Mardi. Aku miarep ketertutut. Mardi mulya. Kok ndak sing ngene gabul aku nek ketrudut. Ndi bocahe? Nah. Kowe ora guyu kowe. Kowe sak utang aku rokok kowe. Ayo. Nggih pripun, Bu? Wonten dalu punika asik boten? Alah. Terane, asik boten? Alhamdulillah. Nggih. Aku jane ora iso ngomong ning kan ngomong-ngomong ngene iki. Iki Mas Kusdi piye? Pripun? Aku ora iso ngomong iso tobat aku. Omong dhewe. Ora nek kancane. Oh, pripun? Iki nek aku ora netepi kewajiban kae dapure gabul ya aku ora bakal ngene iki aja. Wis beres urung? Urung? Iya. Kae gabul asu kok ngono. Aku bayarane jenengan mesti nyotro gitu. Nggih. Aku mesti dikira kok sak bungkus piye tenor ki rak ya biangane kaya. Mengke rokokne kuwi enten tumpangane. Hah apa piye? Sertifikat. Sertifikat cerai. Rasa geges kowe dupak cangkemmu. Wis kapok kowe. Haliyane do dumi kaos aku ora dhewe. Oh, anten kaos? Heeh. Sindene kok ora. Ha kapok ora kowe? Kaose sindene ora lali kowe. Pawang Nusantara sing ora pati kondang to kei kok. Ora nu. Rasa guyu-guyu cerewet ya dupak sisan. Aku jane rawani iki. Sentara dalem aku jane rawani aku. Warat jane. Waduh, iki kabeh dawa ora to ki Son? Son. Kabeh dawa ora. Wah, bayar piro kabeh cepet ki? Sahabat aja mangkat. Jane gabul ki asu tenan. Kabeh mau sarwa sambatan iki rak ya meger. Wah. Ayo aku bali men asalamualaikum Mas Kusdi. Ha nggih. Ngono, wis cetha rokok. Haming kumkuman salam. Kumkuman salam, rokok terna wira jedul. Mikir, newe jale aprek aku ya miar ngono kuwi ya. Asing bayaran gedhe ki mikir Pawang Nusantara. Bon-bonan ya. Bon-bonan. Heeh. Sing sambatanmu jajane Pawang Nusantara kuwi. Lek jenengmu sapa lek Paijo lek jenengmu lek. Paijo tuh. Hah? Oh, jajare wis nang koplar ku lho. Oh, alah ya Allah, gere jeneng apik men. Ngono wae meng kendel. Hah? Udung. Durna Durbita. Jane tobat iki. Piye Nduk Cahayu? Aku suara kepethuk karo kanca-kanca para prajangga. Purda Mardi Mulya, ana Mas Mulya. Ana Mbak Helka. Ije. Ana Mbak Amel. Jenengmu sapa tok? Aku ya ora kenal tok ngono. Hah? Walah Ponidi. Piye ta lek Ponidi iki? Salah. Heeh. Apa naik lek Ponidi ya? Mario. Oh lek Mario ya Allah ya Robi jan awakmu. Nama panjangnya Mariono. Mariono jabang bagi. Jane awakmu iki gak wangun nek nyanyi. Lah wangune nyelek. Bocah ya lelubane kok lumayan lho. Sawenmu piro tak takoni saiki? Heh? Durung itu. Sing kebangetan gabul. Baline gabul neh. Baline gabul. Apa nyanyi gak enek sawere ngono bayare gak piro? 350. Yo jamine 350. Kodo ya paling ora ya 500. Wah nggih. Genan nek Mardi Mulya niku. Krungu ra kupingmu. Wis. Iki kono tak sawangi ketoke ya tenggale ngono iki sesuk nyendeneng sijine kae ha to. Di Fadil. Fadil. Heh? Kowe yo ngono, bareng ora ki yo 500. Ora wis sambatan. Iki bakal tak sambatke bapakmu lho ning kono lho bapakmu. Iya. Kena ora kowe. Wis, iki ndak lho, ora nganggo awas kowe. Tak ancam bapakmu Dil, ora nganggo aku awas kowe. Dagel ngene iki. Ora. Aku ngono mahu ngono wis. Ora pati cetha. Sampe ora ndak kewengen aku niku sithik. Wis wengi ya wis. Heeh. Kok ndak kewengen to Bapak Ibu, aku ya ming aku ming lek
mengkon ngomong tok ngene iki tok karo juragane Mardi Mulya. Kok ndak kesuwen, to? Mungkin niku wonten calengipun Bapak Ibu. Mari kula suwun ingkang celak juragan sareng menika mundur sekitar 10 km. Kajenge mboten kecipratan, nggih to? Jih. Ngicen dak suwi juju aja ngicen. Sri Kucing. Mas para pradonga sapa iki lidere sapa lidere? Beta. Beta matamu. Si Kucing. Sik demung sing apik. Ora apik sampluk kowe. Kuwi Ting. Ting. Halo Bas. Asyik. Tak kira wis modar itu kowe. Saya urip alhamdulillah. Ayo. Dampingi para kanca-kanca adimu iki lho Le, cah bagus. Kowe teh dadi seniman sing apik. Ora. Nah, le mendem dilereni, lemu gendaan ki wis. Ayo. Hah? Gendaan. Nek kriting ki ora seneng gendaan. Piye? Kriting ki setia. Alung jajan 100 api-api. Wah, lah mek goro aluran sekte sarkem nak kuwi mengandaku sepah ora kuwi. Kuwi penyakit. Wis, saya meneh sik didot kae ya. Soale aku ora wani ngomong-ngomong. Oh, mboten nek nika wis insaf. Soale didampingi anu nang cedhake kuwi ya ta. Iya. Beta, Sri Kucing nggo ngetoke celengku saka celeng romkak rombongan kagol. Cangkem udot. Hei, krisip ku yo ngopo kowe ning kono kowe? Kene aja bagus, Halim karo Pak De ngene ya. Ora mung iki rombongan kagol. Rompak konggoman rombongan kagol. Ayo ngono kae. Wani to? Wani. Oh, si Kucing. Hatiku tak sepi si
Yo.